Halo rek, balik mana karo aku Gibam Vlog. Nah, kali ini aku mau masak spesial rek, menu ndas. Tapi pokoknya aja lali keplak subscribe dhisik, like, comment dan share. Like, comment dan share. Terima kasih, maaf merepotkan. Dan semoga buat kalian semua sehat-sehat selalu dan dilimpahkan rezekinya ya rek. Amin ya robbal alamin. Oke, langsungnya koyo opo masakku dino iki. Cus, lanjut. Nah, oke, kita kembali ke dapur Evergreen dhisik ya. Aku kate masak ndas-ndasan iki rek lho, koyo ngene. Dadi iki mau iku regane mek 3.000. Entuk tetelan lah, ndas-ndasan ambek brutu, ambek buntut. Iki mau wis tak resiki, wis tak apa ya? Tak beteti lah. Wis tak resiki, wis bersih. Saiki garek dimasak. Lombok ijo iki menune ku kepala sambal hijau. Oke, buat kemarin videoku kemarin iku rek, iku bukan sedih yo. Aku gak sedih kok, aku tetap happy, aku tetap gembira ria. Cuman kemarin iku konsepnya memang ya apa yo? Koyo kan suasana koyo pedesaan, terus koyo rerumbuan ngono lah. Dadi koyo melo, terus lagune barang ngono kan. Jadi ya wis, pokoknya terima kasih semuanya sing wis ndukung Gibam Vlog, ngekei masukan-masukan ya. Terima kasih banyak, pokoknya aja bosan-bosan nak Gibam Vlog. Oke. Terima kasih. Oke, bumbu-bumbune aku iki lombok ijone, sambel lombok ijone aku nggawe brambang, bawang, lombok ijo iki sok nggawe keriting atau sing gedhe ngene sembarang. Terus ono lombok rawit ijo. Mantap pokoknya iki kok. Nah, terus kayak aromatik rek, aku ono 1 batang serai koyok ngene, mari ngono ono godong salam, godong jeruk, terus bawang pre. Nak kene iki daun pre. Terus ono laos, terus tak kei terasi titik cikno sewedep kok mantul pokoknya. Wis lanjut ae yo, langsung ae iki aku tak nggawe uyah-uyahane iwak dhisik, soalé Pak dhewe goreng iwake dhisik ae. Tak oncekane rek. Iki kunire tak oncekane dhisik, kunire sakmene ae rek. Gak usah akeh-akeh. Mari koyo ngene rek, tak kekane iki lho. Uyah ambek micin, cekno gurih. Si bocil mang jare kate melok rek, tapi sik tak kongkon ganti klambi dhisik. Mbok arek kok gak nyebul-jebul. Tak uleke dhisik ya. Nah, oke, iki si bocil wis teko rek. Iya, si bocil Elis ya. Si Elis. Elis tok. Ya, si Elis wis dateng. Suwe gak melok vlogku rek, Elis rek. Ya, Lis. Apa suwe gak melok vlognya Mas saya? Kok capek? Iki godongnya buat nutupi ayam, Dek. Cek gak dirobong lah. Ler. Kok lamuk? Ya Elis cokot nyamuk. Gak dirobong laler. Nah. Iya, jangan aja tambah dirobek-robek. Kok buah? Elis yang pinter, oke? Iya, ngeradangi. Oke. Elis, iki ya, onceki iki. Onceki brambange sing digawe engko rek gawe gongso. Bisa tak gak? Oh, aku sing goreng ya. Ya wes, gak usah. Oh, aku sing goreng ya. Ya. Oh, berarti gini. Aku sing ngerasain goreng. Gitu. Elis engko sing tak goreng. Mau? Gak mau. Aku berarti ini aku sing ngerasain. Terus aku sing goreng. Oke. Sayang gak usah goreng, Mas Daniel notok noiki. Nah, oke rek iki. Nah, oke. Bumbune sari, ya. Wis, madhep sana. Nah. Iki gawe nglumuri ayame rek. Dadi Masku sudah selesai ngulek. Aku wis gak ngene. iki lho. Wis gak ngene. Iya. Ngono. Wis gak lemot ya. Brutune rek. Ambek duduk. Ojo iki dodoe. Nah, iki dioser-oser nang ngene ae. Kok mari ngono digoreng. Untuk aku sing Mantap. digoreng. Kok Elis sing goreng ngono ah? Elis, Becil, kamu mau nggak tak suruh? Mau?
ambilno iki lho, daun pisang sing garing. Ya. Oke, melok isi bocil ya, Rek. Ini. Loh, kok gak pakai sandal? Sandal satu mana? Ini satu. Itu loh, sandalnya. Enggak, sing banyak buat nyumet ini loh. Mainan abang ini. Kayak engkle. Aku bisa mainan ini. Pakai pisau tak ini loh. Bisa enggak? Hati-hati ya. Aduh, satu. Darah. Enggak. Main ini toh. Aja. Nah, ya itu. La ilallah. Makasih ya. Ini nanti buat nyumet itu, Rek. Gendeng. Geni kok gendeng. Gendang, gendeng. Nah, Rek, ayame koyo ngene wis dilumuri iki dijuarno dhisik. Sik, Dek. Iki jarno dhisik ya, mari ngene digoreng. Kok cekungkung. Saiki Pak Dewe nyumet genine. Ya nyumet geningnya. Ya nyumet genine ya, Dek ya. Nenek aku konteng langsung semangat ya. Iya. Langsung semangat. Ya kita nyumet apinya ya. Nyumet api. Kita ambil lagi. Kita gosok ke muka. Kok digosok muka aja ya? Iya, Pak, nek muka sih. Oke, kita hidupkan apinya, Rek. Ayam. Aku siapa ambil ayam? Sapaan subscriber? Hari subscriber. Nah, hari ini kita mau bikin apa ya? Bikin apa? Apa ya? Ayam. Bikin ayam. Ayam apa? Kentucky. Bukan. Ayam bumbu hijau. Ayam Sambal hijau. Bumbu sambal hijau. bumbu sambal Kentucky. Ayam sambal hijau. Ngono lho, Dek. Ayam sambal Kentucky sambal hijau. Iya, sembarang. Ya kita goreng HP-nya Gaya yuk. Ojo, Rek. Nah, seperti ini, teman-teman, dulurku kabeh. Iya, teman-teman. Kita kasih minyak. Oh, Nah guys, kalau pas kita tidur kita nyalain api dan HP-nya, terus dan ambil HP-nya Mas Gibran, ambil telan-telan di open. ayah. Ya apa lo Mas Gibran? Lu. Keluar lu. Keluar. Yuk langsung kita ngulek sih. Oh, bagus sekali apinya. Nah, oke, Rek, seperti iki lho, delokon seger iki kok gurih, Rek. Ya, Cil ya. Digoreng ta? Elis pengen goreng. Ayo, sini. Elis berdiri sini. Tak ajarin goreng ya. Aku bisa goreng. Iya, wis bisa goreng, cuman ditegenin Mas Ca. Ya, gini loh. Biar ikannya nggak lompat. Kayak goreng berutu sih. Paswing. Bau erek, gurih. Ya lo, muncrat ya, Dek ya. Dek, kepala ya. Sisa niki. Karek situ ya. Tak lebokno ya. Elisa. Pak, Dek nak ndukur. Dukur koncoy. Nak ndukur koncoe segini. Tak apa. Bumbune ya dilebokno ya. Cikno. Cikno ambune sawedep. Aku aja bumbu. Oke. Oh iya, aku sing bagian Mas ya. Lo katanya goreng. Emak, Loh, bagian oh jadi kamu goreng Emak. Oke, tunggu ono situ ya. Nggak apa-apa, goreng di sini. Mak, aku mau
ini nggak dirajangi. Oke, sambil menunggu mateng iki rek, Pak Dewe gawe bumbune sing digawe sambel ijo. Sini, ojo. Ini ya Dek, tak ajari besok Cik No bisa masak sendiri ya. Oke, kita lanjutkan ya rek. Mau si DDL di sini loh. Resek kan. Rewel. Enggak. Oke, bocil Elis. Ini dirajangin gini kan ya. Engkau diulek. Nak ulek nih. Kok diulek nama saya kamu bantu doa ya. Kuat tak ngulek. Kuat. Tak bisa gitu kok. Itu loh. Kok kamu goreng. Oke. Suti lagi. Elis, ndek sini. Ndek depan. Genine dimasukno. Apa ini dimasukno? Bisa tak Kak? Hancur sudah. Hancur hatiku. Hancur hatiku. Hatiku hancur. Lagunya siapa tuh? Gak tahu ya. Elis jangan gitu Elis, nanti itu nih tumpah. Wes Elis duduk aja deh. Sini sampingnya Mas saya. Loh, ya nggak apa-apa, tapi ini jangan diinjak-injak loh. Engkau lek guling ya apa? Ya kan? Oke, Rek. Jadi iki ngomong. Jadi kita konten kali ini masak sambil ngomong si Ade Elis ya. Cantik. Sing pinter ya. Sini, gak apa-apa. Nah, duduk sini. Loh kan ini lek gak genine ndek luar, gini dimasuk mau gini. Keren gitu. Ya. Kok iki gini. Dibalik. Oh, miring. Bisa tak? Sik. Gini. Cek belum waktu nih balik gitu. Nanti dulu, cek basah. Nanti ini lama lek ayam gorengnya ya. Ya minum dulu wes. Ya begitulah koncoku kabeh rek dulur-dulurku kabeh kadang ngono si bocil iku rewel ngono lho dadine ya. Ya apa ya awak dhewe ku ya Karepe sembarang ku dimasak dhewe. Sembarang dimasak dhewe kate tak jarno kok wedi lek kesokan minyak apa kena lading ta apa ngono lho rek. Tapi lek dilarang ya ngono iku. Apa polene nesu. Marah-marah. Ya wis lah gak apa-apa. Lebih baik aman daripada engko apa kena apa-apa kan daripada masak. Soalnya sik cilik kan dadine ya bahaya sisan nek melok-melok goreng, melok-melok cetik geni dan lain-lain, ngoncek-oncek ngene iki engko kena pisau gimana. Tapi yo arek iku kena lading bolak-balik lho asline, tapi gak iku. Ya Bu ya. Gak apa? Wis di nganu, dikei gamet-gamet dhewe, ngelek-ngelek gamet dhewe. Dadi di off kamera ngene ya, dek iku seneng ya ngewangi masak. Cuman ya kudu bener-bener perlu pengawasan sing super ya. Mang ya ngono, wis ana sayur ya ngono, goreng-goreng ndok dhewe. Goreng-goreng ndok dhewe. Dadi ya wis ngono iku lah si bocil. Makanya kadang jarang konten ambek si bocil lek masak-masak soalnya wedi rek. Soalnya si bocil itu kepingin sembarang iso. Jadi ya wis ngono iku kok malah lek dhewe gak ngolehi dhek nangis gondok-gondok puri. Ya wis lah gak apa-apa ngene ae. Aku sendiri lagi ya, temenin sama kalian. Dikonconi ambek dulur-dulur subscriber pokoknya. Nah kita rajangi ngene rek, cikno enak kok. Gak abot nguleke. Nah oke, kayak ngene bumbune lho, ya. Lombok ijo gede, lombok ijo cilik rawit. Sampai bawang putih, bawang abang tak uleke dhisik. Iki tak kekane uyah sisan rek, cikno kok ngulek kene. Keliru iki micin. Tak kekane uyah
Cikno. Gula. Ya apa sih? Kan gak apa-apa ta, Mas. Aku gak fokus rek, soalnya emang adikku iku ta, si bocil iku mang. Loh, iki ya micin, sing iku sing uyah. Apa rek? Ya Allah. Gara-gara si Elis iku mang lho rek, rewel aku iki mang ta. Mari kan dikat videone mang kan. Mari nganu si nyelimurno si Dede Elis. Lah kok boleh gak tayo. Cikno uleke gampang. Iki gak tak ulek halus kok, tak ulek runya-runyai. Sambil ngenteni ayame mateng. Oke rek, iki wis mari tak angkate dhisik. Keliru, piringku. Iki lho tenggale mau. Oh, semine rek, obat mabit. Oke rek, lanjut yo. Iki ngulek wis mari kita lulek runya-runyae koyo ngene. Lho. Dadi gak usah lembut-lembut. Terus iki dikongso, dikei sembarang singgah. Abane wong gurak manuk rek. Glonang. Glonang. Mantap. Ini minyak wis panas dorong. Wis. Oke, kita masukkan coy. Ini cabai hijaunya mantap. Hotelku iki cak hotel apa Mas ini? Panas coy. Nah, seperti ini tak kasih kaldu dulu ya, masako. Secukupnya aja. Terus micin rek. Iya aku. Kok keliru. Mana? Mantap. Indonesia ini sedep ya. Terus sampai tanek, sampai gak langu. Tak kasih gula dikit ya rek, dikit aja. 3 jumput. Cek no makin mantep rasanya. Mantap. Oke, kayak gini. Terus iki ayamnya tak cemplungno. Mantap pokoknya. Litek-litek kileng-kileng. Koyok raine wonge. Koyok raine wonge. Oke, iki wis mari. Ya rek, aku saiki sering metu-metu tadine ya wis ngene iki wireng bleket seng gosong. Tapi wis gak apa-apa. Kita syukuri aja seperti apapun kitanya ya. Wis mari wis mateng. Kita angkat aja seperti ini. Yuk, wak dhewe sok nak piring. Nah oke rek, wis mari koyok ngene penampakannya lho. Mantap pokoknya. Mantul. Wis saiki wak dhewe icipi sik. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo ya dulur-dulurku. Sambele mantap. Sambel ijo. Iwake. Mantul pokoknya iki rek. Bismillah ya.
Loh, kayak ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Tak icipani. Asin gurine, enak coy. Perpaduan apa? Aromatike kayak ono serai, mari ngono dan lain-lain iku mau tak ngarai enak. Mantap. Brutu. Aroma daun jeruk berpadu dengan sebatang serai dan daun salam lengkuas. Mantap. Enak. Kayak aneh aku kata Embo, tapi tak durungnya aku pamit dhisik. Iki rasane jan top Marco top. Saiki wayahe ngomong apa? Kakean mangan brutu. Terima kasih buat kalian semua sing wis ndelok videoku sampai kini sampai buyar. Tak dongakno sehat selalu dan dilimpahkan rezekinya. Amin. Pokoknya ojo lali keplak subscribe, like, comment dan share. Terima kasih dan dadah. Assalamualaikum.